Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'da, la hawla wa la quwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken, sedaya bolo-bolo Sabilit Taubah yang alhamdulillah malam ini pada hadir untuk mengikuti Maulid Akbar yang diadakan oleh Mas Ikdam dan teman-teman ingkang kawula mulyakaken, Simbah Nyai, Mbah Nyai Lailatul Waridah lan sedaya para sesepuh, para bini sepuh, sedaya bolo-bolo ingkang sami teng inggil, milai para kiai, para tokoh, para pejabat, wonten polisi, wonten TNI, wonten para donatur, wonten sing kafir barang niku. Ika mulyane awakmu niku, kanca kula kecilik niku gak gelem-gelem login dengan alasan awake dhewe iki padha Gus, mek beda nabi. Kok iso beda nabi iki piye? Aku iki percaya mbek nabimu, awakmu iki gak percaya mbek nabiku. Badan niki kanca kula kecilik bentuke nggih panggah ngoten niku. Lan kula yakin mboten nyumbang acara niki. Leres Gus, leres. Yakin kula. Lek modele tetep koyok zaman cek dadi kancaku mbiyen, jelas gak nyumbang. Dah. Lah iya Pak. Lah. Alhamdulillah wonten dalu punika kula saged sareng-sareng estu kula niku wong salwangsul bercita-cita. Kula niku pengen dugi ting Sabilit Taubah. Tapi mboten dalam rangka pengen ngisi, mboten. Saya itu hanya pengen merasakan sebetulnya bagaimana suasana, bagaimana perjuangan, bagaimana cara untuk menunjukkan rasa cintanya kepada majelis ini dengan kemudian berbondong-bondong, berdesakan, bahkan sampai noto tikar, noto sajadah, mengklaim tempat ini adalah milik keluarga ini dan lain sebagainya. Kalau pengen ngerasakne model ngoten niku. Karena siapa tahu hanya dengan kemudian kita berdesakan untuk mendekat terhadap orang yang kita cintai, yang kita anggap benar, yang kita anggap baik, kemudian menjadi satu catatan tersendiri di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tadi kula niku pengen moro-moro teko terus angger lungguh khususin ning isor wit sengon. Lah tenan, asli kuwi, asli ya. Aku ngerasa ngene ya. Bolo-bolo ST kuwi. Kalau ngerti kula lek ST niku sebetulnya langsung ketemu betul itu tadi siang ketika saya perjalanan ke Surabaya. Ke arah Surabaya saya sempat bertemu dengan rombongannya Mas Ikdam, mungkin di sekitar selatan alun-alun. Kula dibisi kali bolo-bolo nek niki rombongan Gus Ikdam Gus. Setelah masuk ke perempatan alun-alun niku, moro-moro enten rombongan bis-bis ngoten, on tulisane ST Nyel. Aku batin, ya Allah. Luar biasa. Mugi-mugi estu-estu dipunake kalian Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa tenan. Kula dhewe mboten nginten. Kula niku pun nate sakjane ngaji teng mriki niki. Mungkin beberapa tahun yang lalu saat pandemi kula nate mriki niki keranten dipun timbali Ibu Nyai.
kok cara gak diceluk bunyai ngoten kula wegah kula. Astu, apa maneh sing nyeluk mek Mas Ikdam. Kancane Roni lho Pak, gak menghasilkan sama sekali ya. Belas. Tapi akhir-akhir gak delok Mas Ikdam mulai loman, mulai ganti iki mau yo dum-dum, berarti gak ketularan Roni. Aku wedi banget mergo wong kuwi gak bakal cedhek ambek pangeran. Bahkan cedhek ambek kaulane pangeran kalau punya watak modele koyo Roni bakhil ngoten niku. Lho saestu niku. Dawuh Mbah Nabi Isa, iki khusus Roni sing diakoni nabine iki malah. Mbah Nabi Isa niku jelas konkret dawuh, majabalallahu waliyan illa ala sakha wa husnil khuluq. Iki nabimu iku dawuh tidak ada satupun kekasih Tuhan yang kemudian punya watak kayak kamu bakhil begitu, nggak ada. Iki nabimu ki yang juga kita imani bersama, yang juga kita harapkan syafaat dan pertolongannya. Agus gregetan aku. Buat wis gek nyapor ini barang nyapor. Ya wis lah. Tapi muga-muga barokah maulid nang sabili taubah. Muga-muga terus Roni terus malah pengen kayak sampean kabeh. Aminono. Dongak nek gak ngami bocah bayar orang ngamini ora gak. Jan greget nih tenan. Alhamdulillah. Aja watan. Niku kok mboten bola kula mboten wani iki. Katen niku kanca ket cilik tadi. Ket cilik. Wong dek ini yo gaya-gayanan. Nyeluk bapak kula niku yo abah. Gaya-gayanan tenan dek. Jian, anak kiai kok model ngene. Lho tenan. Kula niku nate suatu ketika wonten acara iki sik mbahas Roni nah pegel sih ana. Suatu ketika ana acara apa aku lali. Gua ya gayanan deh. Celononan rawapi klambian takwa. Klambian koko niku lho, mboten jenengan Gus mboten. Mboten klambian enten klambi jenenge koko. Mboten namung jenengan tok koko niku. Ana gue klambi takwa, kopiahan tulisannya Nahdlatul Ulama. Batinku, aku batin tok jangkir. Ya iya batin tok. Bocah niku. Kita NU Gus. Aku batin duh umate mbah-yai ana semodele ngene iki la ilaha illallah. Dadi nek umate mbah-yai bahkan umate Mbah Kanjeng Nabi modele kaya apa istilah bocah-bocah jenenge? Garangan. Aku malah entuk anyar maneh niku wau. Pak Tato itu jenenge Apen. Awas Gus, banyak garangan wati. Iki apa neh? Ana santriwan santri, ana garangan bayah badanku iki ana ae badanku. Wis muga-muga kuwabe entuk syafaate Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lho tenan. Maulid niki muga-muga estu dados tombo kagem kula lan panjenengan sedaya. Moga-moga semua permasalahan kita, rasa sedih, rasa sakit yang kita rasakan, kemudian kesulitan-kesulitan yang menghampiri kita, moga-moga bi barakatis shalah ala nabi sallallahu alaihi wasallam, moga-moga awake dhewe kabeh diparingi padang. Tenang mawon. Wong kula niku nggih. Kula niku diparingi padang. Tenang mawon. Wong kula niku nggih. Kula niku ket mau niku sajane. Kula ket asar niku pun ngengken lari-lari. Iku WA-an niku Pak Tato niku. Aku gak usah tekan kono. Sebab aku kesel banget peng pindone. Lungguh bareng saudara Ikdam. Kuwi menghancurkan paradigma yang selama ini kita bangun. Jadi salah satunya itu. Jadi ada beberapa orang itu yang memang memiliki mental yang cukup, memiliki kesiapan yang cukup untuk kemudian
mendapatkan perlakuan-perlakuan model kaya awakmu ngono kuwi. Barokah bocah-bocah iku ngerti aku gara-gara saudara Ikdam. Penak-penake pedahan mau dibengoki wong. Lagi sing selawas urip gak tahu aku. Gus. Mandek foto sik Gus. Aku batin iki nek ora santri saudara Ikdam kene. Yung batinku. Sampai suatu ketika kula niku nate teng Wonogiri. Wonten acara napa nggih supe kula, nggih selawatan napa-napa supe kula. Niku ana bocah gawe kaos singlet ngono. Lanang nggih. Katokan cekak semire kuwi sing separo kuwi abang, semu coklat ngono. Patek jelas mergo rodok peteng. Numpak Tosa. Sak rombongan wis modele ngono kuwi kabeh. Diinggirne lah. Kanten kula badhe lewat niku diinggirne. Oh langsung, "Kos, aku santrimu, Kos." Bayo nek nyafati model ngene iki jelas suwi ya niku. Aduh ya. Wis iki ben urusane saudara Ikdam iki model ngene iki. Jelas ngrepoti, gak ngerejekeni. Iki ben saudara Ikdam iki jelas iki ya. Alhamdulillah, tapi tenang mawon. Awake dhewe niki sami mawon. Kula niku duka gadah keyakinan penuh bahwa bolo-bolo sing kemudian dianggap sebelah mata oleh banyak orang, dianggap bahwa mereka adalah orang yang belum sesuai tatanan-tatanan yang dibayangkan oleh banyak orang, bahkan oleh banyak tokoh. Kayak terus jenengan niku kak pikir-pikir jauh lebih mudah melalui hisabnya Allah Subhanahu wa taala daripada kita-kita yang sok-sokan atau bahkan dianggap baik. Apa Pak kuwi ngeden-ngedeni awakmu iki? Oh. Nggih, mugi-mugi mboten napa-napa lah. Atasi dulu, Pak. Geraten ngeten. Dulu Allahumma sholli alaihi wasallam. Ada salah satu ulama kita namanya adalah Bishr Al-Hafi. Wis ora usah dadak iku sapa omahe ndi kabeh ngadi luwih ndine gak usah wis gak usah ngono tok ae. Semalah budrek kowe ngomalan. Dulu ada seorang ulama top namanya Bishr Al-Hafi. Kemudian beliau bertemu dengan santri modelnya kayak sampean gitu nih. Beliau cara redaksi ini Ata Bishron Rojulun Sakron. Satu ketika Kiai Bishr itu bertemu dengan laki-laki yang lagi mabuk berat. Kak dulu awakmu seneng ngarep iki ora patek mendepan. Ya cek kadang-kadang lah. Tapi yo kayak dawe Mas Ikdam mau hop. Ono santri mendem cetuk kiai top, kiai populer, kiai hebat namanya Bishr Al-Hafi. Faja'ala yuqabbiluhu. Kemudian aman Pak, bahagia malah ndrada kaguyuan. Ndak apa-apa. Mbon diatasi dulu. Aman ya? Aman, oke. Tahu-tahu pemabuk tadi, tahu-tahu langsung meksa pengen sungkem ngabek Kiai Bishr. Dicucuk sak nemen-nemen itu, bolak-balik lah cara awakmu. Dan itu wajar. Kadang ada beberapa orang kemudian mengatakan bahwa nyapo toh sungkem kiai kok sampai koyok ngono. Sungkem wong salih kok sampai koyok ngono. Loh itu memang begitu. At-tamalluk itu kulluhu madzmum kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tamalluk itu adalah satu ekspresi rasa cinta,
rasa merendahkan diri yang melewati batas, itu semuanya tidak baik kata Rasulullah, illa fitolabil ilmi, kecuali babakan ngaji Pak, kecuali hubungan antara murid dan guru. Di luar itu semuanya nggak baik. Makanya cah mendemai sadarnya iki kiai dicucup tenan. Singkat cerita, kemudian ketika berpisah, falamma walla dzalika rajul tagharharat aina Bishr. Iki mumpung aku cilik. Falamma walla dzalika rajul tagharharat aina Bishr. Ketika kemudian laki-laki itu berpisah, pemabuk tadi itu memisahkan diri, kamane cok awakmu wis ngedoh saka Mas Ikdam, tahu-tahu air mata Bishr al-Hafid itu keluar dengan derasnya. Wa qal rajulun ahabba rajulan fillah ala khairin tawahhamahu. Ini ada seseorang mencintai orang lain karena Allah, hanya karena perasaan, hanya karena dugaan bahwa yang dia cintai adalah orang baik di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Jenengan nganggep Mas Ikdam, nganggep kiai siapapun, kulo dan lain sebagainya, mesti nganggep iki wong apik, iki wong solih, iki kiai, iki gus tenan, iki wong ahli ibadah, iki wong ahli jamaah, iki wong ahli sholawatan, iki wong ahli wiridan. Ala khairin tawahamahu, itu semua hanya dugaan sampean semua. Aslinya podo ae mek masalahnya awakmu dengan tataknya ngetok negaranganmu, sedangkan kita kemudian jaga diri untuk kemudian rodok pantes lah cara diceluk kiai, kira-kira ngono. Aslinya podo ae, utawa sitoke konangan sitoke ora ngono to. Asline padha wae. Awakmu dolan misalnya ndelok dangdutan apa nyapa, sajane Ikdam yo pengen banyak hal yang membuat dia nggak datang. Iki engko terus lek jamaahku melayu piye, iki engko lek bojoku ngamuk piye. Kayak ibu-ibu tadi mengatakan bahwa hanya Mas Ikdam dan Sabili Taubah yang tidak menyakitinya, itu coba kita cross check ning siapa itu namanya Garwa, Ning Nela itu. Coba tanyakan orang yang paling dekat, karena hanya orang yang paling dekat dengan kita, orang yang paling kita cintai, yang punya kemampuan menyakiti kita dengan sekuat-kuatnya.